Lan Dewi Aisyah Indonesia jalan pernah heran disebut riwayat Abdul Qadir jalan duk lagi rada ingdamu aku guru ngaji Quran malam dan habib Syekh Abdul Qadir bangga datang ngikupet dan gugur masjid dapaki maring ulama ambil wape wastaniku ungkapkan pabrik tahu tanya. Iya, cara yang pabrik tahu cina cara yang masih jauh. Ada yayasan Fatul Bani. Mati baru dia mau lulus pak. Mereka soler teh gede. Tarik Marjuki, tarik. Abi Said Mubarak putra Ali ingkang bangsa mahjumi luhung lan Syekh Muhyiddin bin Arza ing jagoan hadis Nabi kang sinalir sagunging sing agung golebatan kalawan saking Muhammad anak Hasan Bakilan lawan Ali saking Abu Ghanim nanggekan watan lawan saking Abul Qasim kang putra dening Ahmad golek kul bangsa nene wasing yanaika lan ngaji ilmu adab serta sorok biwanaku arud lan kitab ilmu mantik lan mani badan lawan ilmu lugot dening wardana guru niki Syekh Zakaria Yahya putra ning Ali ingkang bangsa Tabrij Nuh lan Malil